Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim fatub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'adalina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, pomo mendeng apa gak iso ya. Niat ngaji aku kudu sanggup meneng ya. Ngaji ku waktunya hanya beberapa menit. Aku nek ning omah ngomong sampe esuk gak apa-apa. Untuk ngaji ku dimpet dhisik aja ngomong. Ora oleh barokah ngaji. Para bapak, para ibu, malam Selasa kapengker kula dereng tutup nerangaken hikmah yang ke-262. Buku tarjamah halaman 911 sampai 925. Perbedaan antara salikun dan majdubun. Kulaturaken ingkang secara gampil. Perbedaan antawisipun salikun kalian majdubun. Salikun wong sing ngambah nuju maring wusul Allah. Majdubun tiyang ingkang dipun tarik Allah langsung wusul. Perbedaan nomor satu, pertama-tama yang nampak bagi mereka, mereka salikun adalah makhluk. Disingketok nengatine salik niku makhluk. Wonten kitabe disebut afar, makhluk. Nggih langit, nggih bumi, nggih segoro, nggih gunung-gunung, tukul-tukulan, hewan-hewan.
Nek atine mun saged nyawang niku, loro bapak piyambake mun diparingi tajallil afal. Ku kuwabeh niku buatan Allah. Biasane kula pengen nyawang gunung mripate ndelok gunung tapi atine yo mikir gunung. Nggih. Dereng saged dumugi ngetoke penggaweane Gusti Allah. Di nyawang langit yang dihiasi dengan bintang-bintang niku yang dipandang mata. Tapi jurune ati sing etok ku penggaweane Allah. Di penggaweane Allah gawe gunung-gunung, gawe segoro, gawe alas, gawe sembarang. Nek atine mun saged nyawang niku berarti diparingi tajallil afal. Ngetoke penggaweane Gusti Allah. Kemudian menggunakan dalil dengan al-af'al untuk memandang al-asma. Di kapane Allah iku kuwasa gawe gunung-gunung, gawe bumi saisine, iku mestine Allah duwe jenenge Qadir. Nek kuwasa gawe gunung-gunung, gawe donya saisine, iki Allah duweni asma jenenge Qadir. Nek Allah kersa gawe isine bumi lan sak bumine pisan, niki Allah jenenge murid. Kapane Allah bisa gawe iki, mesti Allah iku zat sing pinter, jenenge alim. Dikanti penjilmaane makhluke Gusti Allah ingkang dipun ciptakaken dening Gusti Allah niku adalah kangge ngerteni kangge tajaline sipate Allah, sifat Qadir, sifat murid, sifat alim. Lajeng jeneng Qadir, jeneng murid, jeneng alim niki nuduhaken eneke sifat. Nek Gusti Allah niku gadah nama Qadir, mesti duwe sifat Qudro. Nek Gusti Allah ku gadah asma murid, mesti Allah duwe sifat Iradah. Kapane Gusti Allah duwe asma Alim, mesti Allah iku duwe sifat Ilmu. Jadi mulai saking tajallil af'al terus mendaki munggah tajallil asma, terus mendaki munggah maneh tajallisi sifat. Sifat niki mboten badi berdiri sendiri. Misale gula iku duwe sifat legi. Apa bisa ana legi tanpa gula? Legine tok gulane gak ana. Mboten saged. Nggih. Ana pencit rasane kecut, apa nek kecut tok tanpa pencit? Mboten saged. Ana blimbing rasane kecut, ana kecut tok tanpa blimbing. Nggih mboten saged. Nggih. Dadi mesti kapan ana sifat, iku mesti ana sing dipanggone sifat. Nggih niku azat.
Bro Bapak, saking tajali sifat niki salik terus munggah dumateng tajali zat. Saged mirsani dateng dhati Allah Subhanahu wa taala. Bonding krese nopo sing ditingali kalian salikun nggih. Tajaline salikun niki pertama mirsani penggaweane Allah, munggah mirsani asmane Allah, munggah mirsani sipate Allah, munggah mirsani zate Allah. Iku salikun. Dene majdzubun wong sing ditarik Gusti Allah langsung, iku pertama-tama yang dilihat dalam hati mereka adalah zat Allah yang sempurna. Zat Allah yang sempurna. Secara iyanan, iyanan ku ngedeng. Nggih, ketok melok-melok jarine mata hati. Mboten ketok melok-melok jarine mata kepala, mboten. Tapi ketok jenggleh-jenggleh mungguwe indra batin, mata hati. Niku pertama langsung nggih sing dipirsani dhati Allah. Lajeng terus mandap-mandap. Sakbadane melihat dhati Gusti Allah nggih. Terus wong majdubun niki dikersakaken Allah, dikersakaken lho nggih, mboten gadah kemauan sendiri mboten. Dikresakan Gusti Allah terus mudun. Bareng mudun niku mirsani sifat-sifat Allah. Mirsani sifat-sifat Allah. Nek cara diakal, tapi niki mboten diakal, nek masjub niku mboten diakal. Langsung mata hati melihat. Nek diakal, nek ana zat niku mesti duweni sifat. Ora ana zat, ora duwe sifat gak ana. Para bapak, iki jenenge zat. Zat cangkir niku jenenge zat. Iku mesti duwe sifat. Apa sifate? Sifate yo atos potongane bunder. Niku jenenge zat, zat benda. Cagak sing sampean sendene niku lho, niku zat. Zat niku benda, nggih benda. Niku mesti duwe sifat. Nek sifat didelok saka warna, warnane putih. Didelok saka potongan, potongane persegi. Dadi setiap enten barang niku mesti duweni sifat. Mboten enten sing mboten gadah sifat. Watu, watu enten sing sipate watu ukuran tidak beraturan. Tapi watu mesti disipat jenenge sifat a atos. Di setiap benda ku mesti duweni sifat. Para bapak, pertama diweruhno dati Gusti Allah. Sakbadane dikersakaken Allah mudhun. Niku nek dikersakno mudhun. Mergo mung majdub niku kebanyakan mboten saged mudhun. Beberapa kata sing mudun, mengke insya Allah kulo terangaken. Kulo niki pun mencatat dari satu kitab mawon, pun kulo mencatat enten tigang doso gangsal tiang sing majdub. Tigang doso pitu, tigang doso pitu tiang sing majdub. Niku enten sing saged sadar terus stabil kembali enten sing mboten saged. Para bapak, lajeng sak badane mudhun tajali sifat nggih. Mirsani sifat-sifate Allah. Lajeng terus mudhun malih nama.
Di setiap zat niku mesti duwe nama. Duwe nama. Atus niki jenenge cangkir. Niki jenenge pulpen. Niku jenenge cagak. Lha niki kapan sing tajali ning atine mazdzub niku sifat kudroh nggih. Niki mesti mengke badhe tajali nama jenenge Qadir nggih. Nek sing tajali sifat niki jenenge sifat iradah niki badhe muncul jeneng-jenenge murid. Kapane sing tajali niki sifat ilmu badhe muncul sing disawang jerone ati niku nama jenenge nama alim. Kapane sing muncul sing tajali niku sifat ghina, sifat sugih, nggih. Lajeng terus tajali jenenge ghoni. Ghoni. Jenenge ghoni. Kapane sing tajali sing etok niku sifat aizah. Sifat aizah, izah ku maknane sifat mulya. Niki lajeng tajali sifat jeneng sifat aziz. Aziz zat kang mulya. Menawi sampun terus mudhun nggih dateng tajal afal nembe nyumerepi makhluk Gusti Allah. Di nek tiyang mazhab iki mboten ngerti makhluk Gusti Allah mboten ngerti pertama sing diweru nggih zati Allah. Dadi enten gunung ku yo ora ngerti, enten segara ku yo ora ngerti, awake dhewe yo gak ngerti. Nggih enten langit yo gak ngerti. Dadi sing diketok iku mung Allah. Bakdane terus mudhun sing diweruhi sifate Allah, terus mudhun sing diweruhi namane Allah, terus mudhun niku nembe ngerti makhluke Gusti Allah. Nek wis tekan ngriki wong diarani wong sohi. Sanes Pak Sohi lho. Wong Sohi tergese waras kembali. Padang maneh sadar kembali. Nek sing mboten sadar jenenge mustahrik tenggelam di dalam tauhid Allah. Nek mun sing dipirsani namung wit zati Gusti Allah tok tajali zat zati Gusti Allah mboten mudhun sampe tazil afal mboten ngerteni makhluke Gusti Allah niki jenenge wong sing mustahrik mustahriku tenggelam di dalam bertauhid kepada Allah. Iji nomor kalih perbedaanipun permulaan perjalanan salikun. Permulaan perjalanan salikun adalah makhluk utawa asar to diarani tajalil afal dan puncaknya adalah tajalil zat. Wow, niki namung diringkes mawon awal perjalanannya niku makhluk ndelok makhluk tajal afal. Mengke puncak perjalanannya tajalil zat. Ne mazdub dibalik awal perjalanannya niku tajali zat langsung mirsani dati Allah terus mudun puncaknya malah tajalil afal puncake iku malah ningali dateng makhluk. Maka berarti awal perjalanan salikun adalah puncak atau akhir perjalanan majdubun. Sebaliknya puncak perjalanan salikun adalah awal perjalanan majdubun. Bapak niki kula nyengan namung sekedar ngertos ngoten mawon. Nek ngrasakno si adoh nggih. Cara sampeyan pengerti sate ngoten nggih kula niku ngethok-ngethok-ngethok daging terus kula sunduki terus kula bakar
Kula sampean ku sekedar ndelok tok. Durung ngrasakno durung. Nggih. Durung ngrasakno. Niki sekedar ngerti ngoten mawon. Nggih. Supaya nek ana wong ngomong barang ngerti wae iku bener ngomonge. Iku ben ngomonge kok salah. Kadang-kadang para bapak ungku koyok yoyo nek cerita padahal ngomongnya keliru. Ya mesti sing dikandani yo gak ngerti yo mantuk-mantuk ae ngono. Wong kandani sing gak ngerti sing ngomong yo ora ngerti. Iya niki sekedar ngetos. Napa nek pancen ora kebagian ngerasa orang kebagian weruh dhewe minimal ngiyakinono iku bener. Ngiyakinono iku bener. Supaya napa? Supaya ana rasa mahabbah, rasa demen. Ojo sampe ingkar. Nek sampe ingkar iku berbahaya. Diancam kali Gusti Allah badhe dirusak kali Allah. Nek duwe rasa demen terus bisa diharapkan dawe Kanjeng Nabi almar'u ma'aman ahabba. Wong iku bakal besok bareng karo wong sing didemeni. Sahabat Abi Dzar Al-Ghifari matur dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, enten tiyang jaler estri nggih sami mawon. Pitakone enten tiyang jaler niku demen dateng kaum. Demen dateng kaum nanging mboten gadah amal kados amale kaum niku. Nggih. Contone jelase kula jengan boten gada amal kaya amali Rasulullah. Tapi demen kalih Rasulullah. Boten gada amal kaya amali Sayyid Sulaiman. Tapi demen kalih Sayyid Sulaiman. Boten gada amal kaya amali Sunan Ampel. Tapi demen kalih Sunan Ampel. Sak terusi. Niku pitakone Abu Dzar Al-Ghifari datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah terus Kanjeng Nabi dawuh, "Hei Abu Dzar, seliramu demen sapa?" "Kula demen Allah kali demen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Terus langsung Kanjeng Nabi jawab, "Anta ma'aman ahbabta." Kowe besok bareng karo sing mbok demeni. Mila para bapak dan para ibu, kita mempelajari akhwale para wali kados ngeten iki. Walaupun kita mboten saged ngrasakno kaya dene sing dirasakno para wali. Mboten saged mirsani napa sing dipirsani para wali. Mboten gadah amal perbuatan kaya amal perbuatane wali, nggih. Sing penting kita niku demen, bar demen kita niku niru, walaupun hanya berapa persen. Niku besok bakali bareng karo sing disenengi. Nah niki para bapak, intine mempelajari nek pas ngeten iki. Nek pas ngeten iki. Ojo sampai kita niku ingkar. Kapane ingkar, niku berarti tidak mengakui kekuasaan Allah. Mulane diancam kalih Gusti Allah, sapa sing larakno kekasihku, ya saya beritahukan akan saya hancurkan dia. Pun para bapak, niki perbedaan yang kedua. Saniki perbedaan yang ketiga. Nek salikun niku gadah ucapan ma ra'aina syai'an illa ra'aina Allah ba'dahu.
ma ro'ayna syai'an illa ro'ayna Allaha ba'dahu. Setiap aku melihat sesuatu, setiap aku melihat kerbau, setiap aku melihat kuda, setiap aku melihat kambing, setiap aku melihat manusia, pokoknya melihat apapun, sabakdane aku ndelok sesuatu, sabakdaneku aku bisa ndelok Gusti Allah. Iki wong salikun. Nek kula pengen mboten ndelok, nek kula pengen niki setiap aku ndelok sesuatu, apa ndelok kebu, apa ndelok jaran, apa ndelok wedhus, apa ndelok air terjun, banjur tak pikir-pikir-pikir, akhirnya aku ngerti nek ngono kabeh iku sing gawe Gusti Allah. Lho, niki ukurane kula sampean. Nggih. Tidak sampai melihat tapi mengerti. Niku mawon nek gelem iktibar, nek gelem mikir. Nek mboten gelem mikir, mboten ngoten, nggih aku ndelok jaran. Sampai ndelok jaran aku gak mikir sing gawe jaran sapa. Tapi sing tak pikir iku, huh, iku ni jaran kok sak mono gede ini. Nggih, Pak. Mulane dikandakno kali wong sufi, kuwi nek nyawang apa-apa, atimu aja mandek sing mbok sawang. Paham niki? Nyawang apa-apa, atimu aja mandek sing mbok sawang, tapi atimu nyawang sing gawe sing mbok delok. Ibu-ibu nek teng pawon, nggih pitil-pitil kacang. Atimu aja mikiri kacang. Kacang mbok cekel apa mbok pikiri. Wis mbok cekel mbok pitili, mbok pitili arep digawe pecel. Ora usah nyawang kacange, nyawang kok atimu sing gawe kacang. Kuasane yo Gusti Allah. Nek gawe lombok kok cendhek-cendhek. Nek gawe kacang kok dawa-dawa. Nek gawe godhonge kacang kok ombo-ombo. Masyaallah, kuasane Gusti Allah. Lah niku sing sawang niku. Nek nyawang lombok wis weruh, lombok iku rupane abang. Ana lombok ku rupane sing separuh putih, separuh abang. Ana lombok ku rupane ijo. Wis, nek mripat wis nyawang ijone, wis nyawang abange, ya wis mandek kono wae, banjur atimu terusno. Ya Allah, kok iso seragam ijone rupane ya padha, alangkah kuwasane sing gawe lombok. Alangkah kuwasane sing ngejet lombok. Para ibu, ambak ngono tok ku ganjarane kok wedhi. Niku dadi ibadah, dadi ibadah. Sebabe niku dadi zikir maring Gusti Allah. Nggih, jangan kepareng nyekel uyah. Nggih, wis seruh nyawang niki uyah, aja kliru gamping dijur. Iki uyah wis bener iku uyah arepe diulek, deleh cowek. Nek kurang percaya mbok uyah ya dilaten dhisik. Rasane asin. Banjur aja nyawang mrono. Nyawango sing gawe asin iki sapa? Allah. Sing gawe uyah iki sapa? Allah. Lah ya to sembuwarang panganan-panganan lauk-pauk kulo gek ora diwe uyah, kok ora krasa nikmat kabeh. Padahal uyah ku yo dapure kaya ngene lho. Ati murah regane, tapi gak ana uyah gak enak kabeh. Niku sing gawe uyah sampai berguna seperti iki sapa? Bali Gusti Allah. Lah niku jenenge zikir, zikir. Uyahe diteleh ning cowek, lomboke diteleh cowek.
bar ngoten bawang iki lho. Ana bawang rupane abang, ana bawang rupane putih. Iku yo siji-siji rasane, yo siji-siji gunane. Nek bawangku sing abang gunane ngene, nek bawang putih gunane ngene. Lho ngene yo ana jenenge mrica, ana jenenge tumbar. Iku yo dewi-dewi kabeh. Wis bentuke gak padha, rasane yo ora padha. Niki bali aja ning tumbar tok angen-angene. Angen-angene sing gawe tumbar, sing gawe mrica. Nggih. Niku jenenge zikir. Terus pendengan gawe sambel niku sampean angen-angen ngoten, dadi sambel niku para ibu zikir niku pun ratusan zikir. Nggih. Dadi ketoke koyok mergawe ning pawon tapi sejatine ibadah. Dadi nek wong sing salik munine ngeten, aku setiap ndelok apa-apa banjur aku ndelok Allah. Sakwise ndelok apa-apa iku. Maka berarti ndelok sesuatu lebih dulu daripada melihat Allah. Nek cara kula sampean kabeh sak badane aku ndelok iki, ndelok iki, ndelok bareng banjur aku ngerti tentang Allah. Jadi sing dhisik ku ngerti ne makhluk dhisik, ngerti ne Allah keri. Makhluk sebagai dalil, Allah sebagai madlul. Okay. Tapi nek mazdubun boten diwalik maraina syai'an ila raainallaha qablahu. Setiap aku ndelok apa-apa, aku wis ndelok Allah dhisik sadurunge ndelok apa-apa. Dadi aku sadurunge weruh gunung sing tak weruhi Allah dhisik. Dadi aku ku ndelok sing tak delok ku Allah dhisik. Mergo aku ndelok Gusti Allah terus aku mudhun ndelok sipati Allah, terus aku mudhun ndelok asmane Allah, aku terus mudhun ndelok penggaweane Gusti Allah, baru aku ndelok makhluk gaweane Allah. Nah, niki bedane. Dadi nek salikun setiap aku melihat sesuatu, aku melihat Allah setelah melihat sesuatu itu. Nek mazdubun setiap aku melihat sesuatu, aku melihat Allah sebelum melihat sesuatu itu. Iki perbedaan sing nomor 3. Perbedaan sing nomor sekawan, salikun di dalam perjalanan untuk mencapai puncak perjalanan, salikun, nggih. Untuk mencapai puncak perjalanan geniku tajalidat niki mengalami kepayahan, mengalami kesulitan, mengalami keberatan. Jadi mendaki niki lho Bapak, mendaki iku ngalami kepayahan, ngalami kesulitan, ngalami keberatan. Kenapa? Karena harus mengetahui likaliku perjalanan sampai wusul. Kudu ngerti likaliku. Dan harus mengalami sulitnya memerangi macam-macam syahwati nafsi. Kok salikun niku nggih ngalami hal-hal sing ngabut. Likaliku perjalanan, likaliku nopo, nggih, kudu ngambah macem-macem, ngambah jenenge makom tobat, kudu ngambah jenenge makom istiqomah, nggih, kudu ngambah jenenge makom penjernihan hati, kudu ngambah makom sing jenenge pendekatan hati. Nalikane ngambah niki para bapak nggih kudu ngalami macem-macem.
ngalami sifat qanaah neriman, ngalami sifat sabar, ngalami zuhud ora terpengaruh dunya, ngalami tawakal dan lain-lain. Niku usaha niki berat. Berat. Para bapak ngalahno nafsu niku wangele mboten karuan. Para bapak santri Mbah Ye Mustaqim jenenge Pak Abu Said. Nggih, Pak Abu Said niku saking Kediri. Niku namung nggih merangi syahwat bab mangan tok niku pun nyusahkan sing wedok. Sing wedok ku bendino kongkon masakku lawuh jumlahe 7. Lawuh jumlahe 7. Dadi sing wedok ku mesti masak lawuh jumlahe 7. Yo macam-macam, yo nok pecele, yo nok nggih lodeh, ya ada karene, ya ada gulene, ya ada urap-urape, dan tempe gorenge. Niki jumlahnya mesti 7. Niku Pak Abu Said niku. Napa nek mun didep teng meja mboten kesusu dipangan, disawang dhisik. Disawang dhisik. Endi lawuh sing paling ora disenengi niku sing dipangan. Saman nggih ngono? Ora ngandel. Nenten prasmanan niku prasmanan, saman milih sing paling gak enak apa paling sing disenengi? Lah nggih niku sahabat. Sahabat niku ngoten niku. Latihan nek lunga adoh kira-kira 7 kilo, kira-kira nek aku mbecak ambek aku numpak mobil iku seneng endi? Seneng mobil, nek seneng mobil mbecak o. Wong mboten mesti para bapak, kadang sesuk mun seje, nek sesuk ku kadang-kadang aku seneng mbecak katimbang numpak mobil. Lah wong pamrih kan cepet ora iso nyawang pacar. Tapi numpak becak kan alon-alon, dadi iso awi-awi mbek pacar dadang ngono iso. Dadi sing paling gak disenengi apa mobil, numpak mobil. Ora bapak arek pondok ya ngono, pengin nyang Jombang. Pengin Jombang ku tarinen atimu iku. Atimu ku seneng ndi becak ambek mlaku. Nek atimu seneng becak, mak becak kok gagah ngono numpak becak mlaku wae. Suatu saat kok pengen mlaku ngono, becak o. Semono ku suatu saat sampean kok pengen ngomong meneng o. Nek suatu saat sampean kumpul sing lanang kok pengen meneng ngomong ngono. Dadi ngomong kok ning omah ngomong mbek sing lanang ngomong ae. Ganyi sampe bengi gak apa-apa mbek demek-demek sing lanang gak apa-apa. Nek pengen ngomong ngaji ku pengen ngomong meneng ngono. Niki carane merangi syahwatin nafsi. Niki pun wangel para bapak, jenenge liku-liku perjalanan. Nggih. Nafsu ku koyo ngoten niku. Nek saiki kok pengin sampean kok wah sajane kok kepengin ngendeng, kok pengin dadi caleg aku. Wis rasah daftar, kok repot-repot kon. Rasah daftar. Lho ngoten carane merangi hawa nafsu. Wara bapak niku nek salikun niku badhe sampe tengene puncak niku mengalami kesulitan nggih. Ngalami kepayahan, mengalami keberatan. Tentu niku kudu ngerteni likaliku perjalanan sampe wusuh. Dan harus mengalami sulitnya memerangi
syahawati nafsi. Nek masduk boten kangelan napa-napa langsung ditarik we Gusti Allah. Masduk kadang-kadang mulai saking cilik lahir kira-kira umur setahun kadang pun ditarik ambek Gusti Allah. Kaya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani lahir para bapak pun ditarik usul ilallah. Sampai Syekh Abdul Qadir Al-Jilani lahir Ramadan. Ramadan ku ditetek ibu gak kerasa. Jadi berlahir ku ditarik seneng Gusti Allah. Berlahir ku wis poso Ramadan. Pun poso Ramadan. Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Terus nih tiang masjid pun boten kados niku langsung ditarik Allah, langsung boten ngalami kepayahan, kesulitan dan keberatan. Perbedaan yang kelima, salikun apabila meninggalkan ibadah fardu atau melakukan perbuatan mungkarot maka akan disiksa. Karena akal mereka masih normal buat pertimbangan-pertimbangan. Salikun, sing sokong ngisor menduwur. Iku nek sampe tinggal kewajiban ibadah. Ibadah fardu kok ditinggal, kok ngelakoni maksiat, niku disiksa. Karena akalnya itu masih normal. Akali saged kangge pertimbangan, nggih. Berku akal niku mizan, mizan niku timbangan untuk mempertimbangkan ini untung, ini rugi, ini baik, ini buruk, ini diperintah Allah, ini dilarang Allah. Niku akalnya masih normal. Bila nek sampe tinggal fardu, nggih, disiksa kalih Gusti Allah. Sebaliknya kalau majdubun yang sing majdub sing jandab mboten kados niku krana akal mereka tertutup. Tertutup para bapak tertutup sehingga menawi berbuat sesuatu mereka tidak mengerti apa yang diperbuat. Tertutup napa mun terpengaruh kali napa sing disawang. Sing disangku dati Allah alangkah indahnya ngeduko koyopo indahnya koyopo yai Gusti Allah indahnya Allah kemegahan Allah gak bisa ditanyakan bagaimana layu takayafu ora keno ditakokno yo apa Gusti Allah mencorong lak neon. Apa gusaku bunder rak tempeh? Apa gusaku buluk? Buluk rak cagak. Apa gusaku ombo rak lapangan? Gusaku mboten kaya apa-apa, mboten kaya apa-apa. Laisa kamislihi syai'un. Ora ono sing madani Gusti Allah. Mulane gak kena ditakokno kaya apa. Saking kenikmatane nyawang niku lho nggih nyawang Gusti Allah sampai akalnya tertutup nggih. Para bapak nggih mboten adoh-adoh gawe contoh. Nek pinuju kula njenengan mun ngrasakno nikmate sesuatu. Niku pas sing pas ngrasakno nikmat niku kira-kira akal kula sampeyan saged jalan mboten. Nggih. Mboten jalan. Nek ping rasane ku bengi malam Selasa ambek ibuke. Nek ngepasi pas tis wektu niku jajal akal sampean iso mlaku apa ora? Ora iso. Nah, para bapak, jadi akal mereka sudah tertutup sampai-sampai melihat dirinya saja ndak tahu, aku berbuat apa juga enggak tahu. Bapak mulane wong sing masdub sing kaya ngoten niku nglakoni dosa mboten dosa nggih. Cara wong biasa niku maksiat oh masdub mboten maksiat. Mboten maksiat siji kalih kula jenengan. Para bapak
Ada beberapa tiang sing masdub, okay. Tiang sing masdub sing jadab. Niki sampai ditunggoni sing wedok, mboten saged sadar-sadar kembali dinteni sampai pitung tahun. Iya ya, wong wedok ditinggal jadab ngene. Sampai pitung tahun gak tahu utik-utik belas. Sing wedok ngenteni tok gak tahu oleh apa-apa. Para bapak, niku dinteni ku sampai pitung tahun. Bareng sampai pitung tahun mboten sadar, lajeng akhirnya pun njaluk pertimbangan dateng ulama-ulama. Pertimbangan kula koyok ngeten iki napa pareng rabi malih. Saking wis ora tahan, napa pareng rabi malih. Akhiripun ulama-ulama niku memberikan napa keputusan niku kenging rabi malih. Pengen rabi malih. Akhiripun rabi kalih tiang jalur sanes. Bareng rabi kalih tiang jalur sanes, wektune tiang jalur niku kumpul kalih sing estri, tiang sing jadab niku teko. Sing jadab niku teko. Bareng teko langsung mlebu kamar, sing lanang mbek sing wedok disuduk karo. Lah, disuduk nyuduk niku rak maksiat sih, Pak. Maksiat. Tapi mboten ngerti piambe apa yang diperbuat. Bareng disuduk niku kalih kalian niku pecah. Sing lanang yo pecah, sing wedok pecah. Terus kodi-kodi sing ngukumi kenek Nabi Rabi Malih niku mau ditabok ngeten. Ditabok niki para bapak langsung buta. Nggih. Kodi niku langsung buta, semper niku sampai sak matine. Gue para bapak nopo jenenge karomah karomai tiang sing masdub masdub ku sedoyo gadah karomah karomai ini ku hebat hebat. Gue salah satu contoh sing kula critakno jenenge Bahauddin Al Masdub Al Qadiri. Bahauddin Al Masdub Al Qadiri. Al-Qadiri ku torekoi Qadiriyah. Qadiriyah asale suluk riyen, suluk nggih. Akhire terus dadi jadab. Dadi jadab. Mboten sadar-sadar niku sampai suwene 7 tahun. Akhire sing wedok gak betah. Nggih. Jaluk fatwa dateng ulama-ulama, diberi fatwa bahwa dia boleh nikah lagi. Para bapak kula nate nyritaken Mbah Ut, Mbah Mas'ud Pagerwojo. Nggih. Sien lare-lare pondok Tambak Beras niku nek malam Jumat legi. Meniku bakda zuhur niku jalan kaki. Nggih. Mboten kados lare sakniki, para bapak, jalan kaki niku geng. Gengsi. Gengsi jalan kaki niku gengsi. Napa malih kok mau jagung teng pasar mawon gengsi. Nggih. Lare santri biyen mboten kula sekali sak kanca sampai kula ngerti mlaku niku nek sak jam. Mlakune mboten terlalu cepet, mboten terlalu pelan. Sak jam ku mesti 4 kilo. Nggih. 4 kilo, sak jam 4 kilo. Niku mengke pas asar niku teng masjid Mojoagung niku masjid pasar. Niku Gus Ut mesti teng riku. Ini Gus Ut niku remenane napa teng makam ini ko Syekh Ahmad Al-Maghrubi kali Syekh Abdurrahman Al-Maghrubi. Niku yang termakam sebelah kidule masjid. Niku biyen Mbah Hasyim As'ari setiap badhe teng Sunan Ampel nopet badhe blonjo teng Surabaya. Dumugi Mojoagung niku mandap saking mobil terus jalan kaki teng Sarian riyen. Teng Sarian niku nggih Syekh Ahmad Al-Maghrubi, Syekh Ahmad Al-Maghrubi.
Mengki semantun ugi nek kundur saking Surabaya ngliwati Mojagung mandep riyin dateng Sarian dhisik. Niku sebabe Syekh Ahmad Al-Maghribi, Syekh Abdul Malik bin niku murite Sunan Ampel. Nggih. Murite Sunan Ampel. Ku biyen ndambah ujrane teng riku. Mengki nek menjamah asar mulai Gus Ud niku beroperasi. Sae wong dirogoi, duwite dijupuke. Nggih. Duwite dijupuke. Jupuk dhuwit niku cara wong biasa haram mboten? Haram niku mungkarot. Nggih. Lah Gus Ud lha apa salat apa gak mboten? Mboten salat njupuki dhuwit. Nggih. Lah niki jenenge tinggal fardu nglakoni barang mungkar. Wong pas dup niku mboten napa-napa. Mboten badhe disiksa, nggih mboten dihukumi. Kalih masyarakat piyambak nggih mboten purun nek njupuk dhuwit terus dikeplaki. Nggih. Mboten wantun. Malah-malah sering tiyang niku tambah nyanggung mbasangi dhuwit teng sae nek sembahyang ben dijupuk Gus Ud. Nggih. Te mboten sembarang dhuwit sing njupuk niku, mboten sembarang. Mboten sembarang purun, nggih ngoten tiyang masdhub enten sing kula tulis niku karomai ngoten meneng mboten ati dahar nek mboten dilungi kalih tiyang. Kadang-kadang sampe rong sasi gak dahar. Kadang-kadang sampe sesasi gak dahar. Dilungi tiyang niku nggih mboten mesti purun, sing ngelungi kudu wong sing tertentu. Nek mboten nggih mboten purun. Semanten uki mendeti arto niku nggih mboten purun angger dhuwit teng sak dijupuk mboten purun. Tapi tiyangku tambah demen nek dhuwite teng sak niku dijupuk. Mergo adate lumrahe nek dhuwite dijupuk bar niku terus oleh rahmati Gusti Allah. Nggih. Oleh fadl saking Gusti Allah. Duka fadl napa? Napa rezekine tambah kathah, napa imane tambah kuat, napa ibate tambah apik. Tapi cilaka nek sampe sak diseni duwite Gus Ud. Nggih. Niku biasane badhe oleh balak. Nggih. Lah para bapak aja ditiru ngoten niku, mboten saged. Dadi tinggal wajib ya ora ana hukume, nglakoni barang mungkar ya gak ana hukume. Para bapak nek taun 59 peresmian nggih Banum NU Badan Otonom NU nggih niku jamaah Ishari nggih Ishari Ikatan Seni Hadroh Republik Indonesia niku asline hadrohku saking Pasuruan tapi mlebet tengene Banum NU niku alih bawab diresmikan niku wonten tambak beras wonten masjid induk ngriku tahun 59 nggih kula pun teng ngriki tahun 59 bagi kula masuk tambak beras niku tahun 56 nggih tahun 56 metu niku santrine tasik 100 gangsa 11 nggih para bapak lunalika niku Gus Ud wak remenane rak terbangan sih Pak. Hadruwat. Ku suweneng kali hadruwat. Iku medal teng latar. Nggih ngarepe wong akeh nggih teko dicincing ngatar ngoten mawon pipis niku. Nggih. Lebar pipis ngatar niku terus mboten tek cawik mboten napa, ki mboten sandalan terus munggah masjid. Nggih. Ngak masjid. Kok sampean sing ngoten digepuki wong. Nggih. Mbah Ud yang ngeteko wah Gus Ud piye iki Gus Ud ki piye ngoten oh bapak ya aja kesusu deloken dhisik ternyata nggone pipis niku mboten enten labete nggih napa malih kok sampe pesing telas mawon mboten nggih iki para bapak nggih iki wong sing masdhub niku ngoten mesti duwe karomah-karomah sing luar biasa. Nah niki kapane wong niku wong sing salikun tinggal fardu
nggih. Disiksa mbek Gusti Allah. Lakone mungkarot nek ora tobat disiksa mbek Gusti Allah. Tapi kapane masdubun niku mboten. Para bapak atus sini Syekh Siti Jenar nggih. Niku pomo ora salat ora apa, ngembutu napa-napa piyambake masdub. Dene sing aku dadi murid kok terok-terok ya salahe. Salahe. Tiang masdub kok dieloki. Mengki teng buri ya mekenten. Nggih keterangane masdub mboten saged dadi guru. Jeng perbedaan ingkang kaping kaping 6 nggih. Perbedaan kaping 6. Dalam perjalanan salikun dalam perjalanan pendakian niku melewati thoriqul fana wal mahwi. Torikul fana niku ngalami fana. Fana niku al-ghaibah amma siwallah. Fana niku dimaknani sirna. Nggih, al-ghaibah amma siwallah. Dia sudah tidak memandang nggih makhluk Gusti Allah sampai dirinya pun ndak tahu. Kaya dene Sesi Tijenar ketika dipanggil Sunan Kudus. Tijenar dipanggil Sunan Kudus, si Tijenar tidak ada. Nah itu Allah. Dengarani dirinya Allah. Mengatakan dirinya Al-Qadir. Orang yang berkuasa. Betul nopo-nopo. Sebab wengkapan tekan tingkat fana ini kurang weruh apa-apa kejaba menggusti Allah. Sampai Al-Halaj jenenge Husain bin Mansur Al-Halaj Al-Baghdadi ini ku akhirnya nggih, dihukumi kalih ulama-ulama ahli fikih ini membahayakan dibunuh nggih. Sebab mengatakan mafil jubah ilallah. Di dalam jubah saya tidak ada apa-apa kecuali yang ada Allah. Jadi dirinya niku Allah. Kadang-kadang mengaku juga memang aku Allah. Kamu Jibril, kamu Mikail, kamu Israel. Konco lu gue niku. Pun mboten sumerep apa yang dikatakan. Mboten peso apa yang diperbuat. Mboten perso. Iku jenenge wong masdub. Apa iku dosa? Mboten. Mulane kuwatah banget ulama-ulama sufi ngarani Husain bin Mansur Al-Halaj itu benar. Dene wong ahli fikih, wong ahli fikih niku mboten ngerti jero. Sing dingerteni kulit. Nggih. Kulit barang jaba. Jabane wong aku Gusti Allah jenenge ya syirik, ngoten. Akhirnya dipancung. Semanten ugi Siti Jenar niku kangge dihukumi Wali Songo dipancung. Tapi memancung diserahkan Kanjeng Sunan Kalijogo. Kanjeng Sunan Kalijogo mengerti sampai mengatakan kamu tetap bulan wahai Siti Jenar walaupun tertutup awan. Tertutup awan didelok saka lahire pancen koyok keliru tapi sejatine bener. Mane kalih Sunan Kalijaga mboten dipancung didelikno teng Donoraja. Nggih. Donoraja daerah Jepara. Teng niku didelikno. Lajeng sing disembelih Sunan Kalijaga napa anjing hitam. Nggih. Kirik. Nggih, kirik ireng. Nggih. Iki para bapak nalika kula ziarah teng makame diwaca sejarahe kali juru kunci Ki Haji Taufik nggih diwaca niku. Iki sing sembelih niku anjing hitam sing disembelih. Anjing hitam disembelih bar ngoten dipendhem. Oh, pengikut-pengikute padha mara ziarah.
Didawi Sunan Kalijaga, aja melu gurumu, gurumiku keliru, ya, keliru, gak bener, ya. Iku didelok saka lahir, dawe iku dipandang dari sisi syariat. Iku gak bener, ya. Buktine apa? Saiki duduken, duduken. Ngene mbok duduk iku jenazah gurumu, iku berarti gurumu bener. Tapi nek mbok duduk engko berubah, bentuke berubah, iku berarti gurumu keliru. Akhirnya para bapak diduduk, tapi mboten kanthi diotopsi mboten. Diduduk, bareng diduduk ternyata anjing hitam. Terus mereka berbalik mboten mengikuti Siti Jenar. Mboten mengikuti Siti Jenar. Lajeng akhiripun para bapak terus mengikuti jalan yang benar. Nah niki ten sejarah wonten niku sejarah. Nek ziarah teng mriku niku di nggih disejarahi kali Ki Haji Taufik. Saniki juru kuncine mun ganti. Niku teng Mantingan makame para bapak teng Mantingan Jeporo. Badhe dak kota Jeporo kurang 2 kilo belok ngiri. Kula terusaken perbedaan seterusnya. Dadi nek salikun perjalanan mendaki sampai kepada wusul teng Tazalirat niku ngalami fana wal mahwi. Fana niku sirna melihat selain Allah, mahwi ku lebur di dalam lautan tauhid. Lebur mun mboten enten rasa napa-napa dirinya. Nah, tiang lepon duki ngeriki disembelo ya gak ngerasa lara. Para bapak kados Husin bin Mansur Al-Hallaj sing kula critakne wingi Said bin Jubair niku nalika disembelih mboten krasa lara, justru tambah nikmat, darahnya mancar tertulis asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi perjalanan dikir syadat niku pun berjalan bersama dengan perjalanan darah. Bapak bapak, menawi masdub dalam perjalanan menurun, ngeten. Nek salik perjalanan naik, niku ngeliwati fana kali mahwu. Menawi masdub niku perjalanan menurun, niku melewati bakok kali sohwu. Bakok makom bakok niku swalike makom fana. Nek makom fana yang dilihat hanya Allah. Masa ndelok cagak sing ketok ya mung Allah. Ndelok awake dhewe sing ketok ya Allah. Ndelok bojone sing ketok ya Allah. Ndelok kebo sing ketok ya Allah, iku fana. Nek bakok aku sebaliknya, kapane ndelok Allah makhluk ya ketok, ndelok makhluk Allah ya ketok. Niki makom bakok. Jadi kapane masdub niku menurunnya mudune niku ngalami ngoten bakok. Bakok berarti kapane ndelok makhluk ya ndelok Allah, kapane ndelok Allah ya ndelok makhluk. Sohwu sohku sadar. Jadi tiang sing saged sadar niku disebut sohi. Perbedaan selanjutnya yang ketujuh. Salikun tidak layak menjadi guru mursyid. Niki hati-hati nek pengen dadi guru mursyid. Aja sembarangan. Guru mursyid kok pilihan. Iku nek ketua NU no pilihan yo ora apa-apa. Guru mursyid kok pilihan. Sawise guru mursyid iku sedo sing ganti sapa? Ayo pilihan. Saiki ndi sing akeh? Gak bisa.
Guru mursid kudu makdunun bihi mim makdunin bihi mim makdunin bihi mim makdunin bihi mim makdunin sampai Kanjeng Nabi. Ti misale upamane kados kula upamane aku kudu didini guru kula. Guru kula didini gurune, gurune didini gurune sampai nggih sambung didini Kanjeng Nabi. Sandiliah niku roto-roto makdunun bihine iyanan. Iyanan niku ketok jengleh-jengleh dirine Kanjeng Nabi. Semunate kula critakno panjenengan nggih. Nggih, munate tiyang rungokaken ceramah kula ngeten iki terus moro teng omah kula. Yai tiyang sanga ingkang pengen sebut niku pundi caritane kula tak nyuwun. Kula suka niki sampean catet niki kula takon langsung turma Yai Abdul Jalil. Waktu niku kula sowan teng Tulungagung mboten enten ternyata Yai dateng garwa sing nomor kalih. Waktu niku dipijeti kalih Pak Potro. Nah niki kula sowan niku bakdo isya. Nggih diceritani kathah kalih Yai sampai kula takon tiang songo sing diraken jenengan diutus abai sien ziarah wali songo sinten mawon Yai terus kula tulisi teng buku niku nggih. Yai niki para bapak dawuh nggih sakliyane niku nggih kathah Yai Jamal. Nuwun sewu lho Yai, kula mboten duwe duga Yai estu, kula mboten gadah duga. Tapi kula niku dadi totokane tiyang taken Yai. Kula nek mboten pengen paringi pirsa kula dos pundi nek jawab nggih. Terus akhire Yai dawuh kula cateti 1 2 3 sampai 9. Didawi Mbah Mustaqim derekno ya Jalil yang wali songo. Ku petuk apa-apa aja kondo-kondo meneng wae. Menek wis teko pondok, pondok peta, lagi cocokan, mau weruh apa, weruh apa. Ternyata para bapak, sing setunggal, teng Sunan Ampel, sing dipersani namung sitok. Napa dipersaaken, Kanjeng Nabi ngelungi kitab neng Syekh Mustaqim, Syekh Mustaqim ngelungaken kitab teng Rama Yai Abdul Jalil. Iku jenenge dirine Kanjeng Nabi iyanan. Iyanan ku jengleh-jengleh. Nggih. Muka safa dibuka atine persone. Niku sing paling sumerep namung setunggal. Nggih. Lajeng wonten Sunan Giri, wonten Sunan Pundi niku Walunala Malik Ibrahim. Sing dipirsani setunggal tok. Sami Mbah Takim nggih dilungi kitab saking Kanjeng Nabi. Mbah Takim ngelungi kitab teng Yai Jalil. Wali songo niku sing dipethuki setunggal, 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 setunggal barang sampun dumugi, nggih. Sampun dumugi pondok ajeng cocokan. Barang cocokan kok padha, padha. Dadi padha. Iku jenenge didine Kanjeng Nabi iyanan. Pur bapak sing sakniki niku cing diri Nabi iyanan sing dipersani Mbah Jalil. Nalika kula didawi kemursitan Yai Jalil teng jenenge Kandinan, teng Kandinan Wajak. Niku bakdo isak niku kula mboten oleh pamit sampai subuh. Bareng penandan subuh kula nembe dirine pun Yai taman mantuk. Tentang kemurisitan Pak Yai Saladin, Pak Yai Salahuddin. Niku waktu niku sik teng pondok kula sik alit. Salahuddin ku sik alit. Kula ditimbali teng Maron Serengat. Niki moro supe Pak Yai Jalil nyai sing pertama. Teng niku bakdo isak sampai subuh. Nggih. Kula mboten pareng mantuk. Bareng pun subuh kula dikengken mantuk. Sing dikandakno namung Pak Yai Saladin tok. Nggih dawuh nek besok kula Yai Jamal sing ganti nggih Saladin niku. Nik
diri ini. Meja leben tasih umur 13 tahun sik dulinan layangan. Niku kali abe mendikengken biat. Sik 13 tahun mendikongkon biat ditunggoni kali Mbah Takim teng purine. Pak Saladin niku sak dunungi Yai Jale Sedo. Niku mendikongkon biat. Nggih. Bapak didini dinesan niku pamane iki Sedo paringono nggih. Murid-muridnya podo musawarah. Saiki sing dituwakno sapa? Wallah alam. Wallah. Ora bapak niki kemursitan. Niku mawon dadi mursid niku mboten oleh sebelum mengalami darajatil musyahadah wa tanjali. Nek dereng nate musyahadah ilallah. Dinate nyawang zati Gusti Allah dereng ngalami tajalli af'al, tajalil asma, tajalli sifat, tajalli zat niku bereng pareng dadi guru mursyid. Karena masih dianggap kurang sempurna. Nggih. Mergo dadi guru mursyid sing kamil ku kudu syaikhun nggih, kamilun nasihun nggih. Arifun bisyariah salikun litariqah wa dzaikun lil haqiqah. Syariate ngerti, thariqate wis menjalani, hakikate wis ngrasakno. Jenenge pun musyadah. Nggih. Kamilul akli sampurna akale, wasi usodri jembar dadane. Nggih. Hasanu siyasati, bagus oleh ngatur nenggone murid-murite. Ora bapak dadi nek salik belajari saka ngisor munggah-munggah iki dereng pareng dadi guru mursyid nek durung ngalami musyahadah ilallah dereng ngalami tajalli. Sebaliknya masdubun niku tidak layak menjadi guru mursyid selama masih jadab. Selama masih jadab niku mboten layak nggih dadi guru mursyid sebab ngatur awake dhewe durung bisa. Para bapak istilahe nggih nek wong sing jadab niku nggih niku ghairi sahibi tasrif ngatur mimpin, bimbing, terus ngatur bimbing awake dhewe mawon mboten iso napa malih bimbing tiyang sanes. Nggih. Bimbing awake dhewe wae ora iso. Semono gosalikun sing dereng musadah dereng tajali iku bimbing awake dhewe wae gak iso apa maneh bimbing wong liya. Wong sing lagi jadab niki para bapak apa sing diperbuat dia sendiri ndak tahu. Tapi ora kena dihukumi syariat. Nggih. Para ibu nek sampean gadah anak isik cilik kala umur setahun. Rupane ganteng, kulite merusuh, nggih. Awake sehat. Saman suweneng, saman kudang, ngono, nggih, dikudang, piye ngudange wong wedok niku teng anake, nggih. Si landung-landung dhewe, sing ganteng, sing landung ku apane, landung-landung dhewe, ganteng-ganteng dhewe. Lah kok nguyuh tur ning wajah sampeyan. Kira-kira bayak niku saman banting apa saman lem? Dilem anakku rek pintere ibune diuyui diarani pintere maksud sampean candak semen buanting kurang ajar bayek nguyu ibu mosok ngoten mboten ngerti apa yang diperbuat mboten ngerti para bapak kadusine enten bocah cilik mbrangkang terus ngengek
Biasanya bocah cilik pedhok napa-napa rak dimplok sih, Pak. Pedhok roti yo dimplok, pedhok telo dimplok, ngengek-ngengek dimplok dhewe. Niku haram napa? Haram iku taek, ngoten ah. Mboten. Nggih. Iki bocah samanten niku koyok wong sing mazdub, orang duwe karep. Nggih. Para bapak, napa jare kersane Gusti Allah? Para bapak, sebab mazdubun iki tasik jadab, nggih. Piambae dereng mengalami bakok, dereng mengalami sahwu, sahwu ku sadar kembali. Nggih. Kanten napa piambae dereng mengalami tahapan-tahapan dan belum mengetahui cara-cara mengatasi tipu daya nafsu. Kan piambae mboten nate ngalami melawan tipu daya nafsu, mboten nate ngalami. Mergo piambae munggah ku langsung diangkat mbek Gusti Allah. Dadi mboten melewati kesulitan-kesulitan, mboten melewati melawan tipu daya nafsu, mboten nggih. Mulane nek dereng sampe sifat bakok, nek durung sadar kembali, mboten layak dadi guru mursyid. Para iblan, para bapak, nggih. Kula pengen menyampaikan sedikit niki beberapa tiyang sing majdub. Entah namine Bahauddin Al-Mazdub Al-Qadiri. Para bapak niki sedo tahun 922 Hijrah. Bahauddin Al-Mazdub Al-Qadiri. Nomor kali Bakar Al-Mazdub niku sedo tahun 1310 Hijrah. Nomor telu Barokat Al-Mazdub. Para bapak sing kuwatah tiang masjidku tiang Mesir. Sing kuwatah tiang Mesir teng Bait yang Muqaddasi nggih. Niku sing kathah tiang rika. Barokat niku sedo tahun 915. Enten nomor sekawan jenenge Aslan Dahdah nggih. Aslan Dahdah. Niku pengene sedo tahun 1048 Hijrah. Nomor gangsal Ahmad juluane Hamdah Al-Mazdub As-Sahi. As-Sahi niku akhire sadar, nggih. Akhire sadar As-Sahi. Niku sedo tahun 1026 Hijrah. Terus nomor 6 Ahmad Al-Yamani Al-Maghribi Al-Mazdub niku sedane tahun 1007 Hijrah. Lajeng Asy' Ahmad Al-Bakhati Al-Mazdub niku Al-Misri tiang Mesir sedane tahun 950 gangsal Hijrah. Terus Ahmad Al-Badawi Al-Kutub Asy-Syahir nggih niki sing macem-macem niki bapak karomai nggih. Enten tiang badi biat niku disetujoni apa ora ngoten nggih teng hadapan makome Said Ahmad Al-Badawi. Niku Said Ahmad Al-Badawi niku saka njero kubur muni na'am ngono. Tangane telolor ngoten niki nyekel tangane sing biat nggih metu saka kuburan niku telolor. Niku diadakan maulid Ahmad Al-Badawi. Niku nek pas maulid niku sering nggih buka selambu ngeten angu-angu ndelok sing padha mauludan. Ahmad Al-Badawi. Pengene pun sedo niku sering menyelamatkan tiang-tiang Irak, tiang-tiang Baghdad, tiang Mesir sing ditahan teng Belanda. Para bapak nalikane perang kalih Eropa. Perang kalih Belanda niku kathah sing ditahan. Niku kalih Ahmad Al-Badawi padha mun sedo niku wong sing anu sik tangane sik dibondo gawa mabur diterne mulih. Padha niku mun sedo. Nggih. Niku Ahmad Al-Badawi. Para bapak Ibnu Dakiqil It niku nalika petuk niku muni sampeyan ku gak tau salat.
tak melanggar syariat. Diam. Dijongkrono, jongkrono ngeten iki. Pelas nggih. Waduh. Ajeng teng tengah-tengah pulau. Teng tengah-tengah pulau. Pulau niku nggih lebar luas. Akhir teng riko niku kelambine ku dadi suwesek meh mboten saged ambekan. Piyambake bingung, bingung. Iki piye aku mulih ku ning ndi parak ya aku saiki ning ndi gak aruh. Moro-moro Nabi Khidir rawuh. Wong kaya Ahmad Abadawi kok aja sok mbok tantang. Aja-aja mbok sulayani. Wong niku gak kena disulayani. Nek kowe pengen balik kok ana cungkup kaya tunggonono. Biasane setiap asar aku mesti ngimami nok kono. Tupeh ora salat ning masjidmu wae mbarani gak salat. Ngriko para bapak. Akhire jebule temenan niku ngimami wali-wali ini. Bar ngoten diganduli. Bar ngoten to dijongkrokno. Akhire wis teko omahe. Mun kathah critane niku. Enten namene Ahmad Al-Badawi. Sing nomor 9 Ibrahim Al-Masdub Al-Misri, wong Mesir ya niki. Niki sedane tahun 900 kalih dosa. Nek Ahmad Badawi sedane 607 dosa gangsal. Asing Muhammad terkenal Al-Misri Al-Masdub nggih. Niku terkenal julukane Muaimi nggih. Kaya dene Gus Hamim Bundi Ploso, julukane Gus Mi ngene iku lho. Julukane Muaimi. Niku sedane teng awal abad 11. Asing Muhammad Qadhi Al-Masdub niku nggih sohi akhire sadar kembali. Muhammad Qotin nggih, Qotin Qalyubi Al-Masdub niku sidane awal nggih abad ke-10. 11 Muhammad Masdub Asyuhadi niku sidane abad 10. Muhammad Al-Masdub sidane tahun 900 kawan dosa lebih. Ba'udin Muhammad Ba'udin Al-Masdub niku sedo 900 kali rikur. Muhammad Al-Hadrami Al-Masdub niku siji tulisan. Muhammad Al-Khudori Al-Masdub niki sohi. Sohi ku akhiri dadi sadar kembali. Niku sidane 907 hijrah. Wahis Al-Masdub niku sidane 917. Hilal Al-Masdub niku mustagrik. Mustagrik iku tenggelam dalam tauhid Allah gak iso sadar. Niku sidane permulaan tahun 11 apa abad 11. Terus Nikmatullah As-Sofandi utawa Nikmatullah bin Abdullah Al-Qadiri niku sidane tahun 1046. Marwan Al-Majrub Al-Misri sidane tahun 955. Lajeng Farad Al-Majrub sedane abad ke-10. Ali Suwailim Al-Misri Al-Masdub sedane tahun 1300. 23 Abdul Wahid Masdub Al-Misri sing kadah tiyang Mesir niku sedane abad 11. Lajeng 24 Abdullah terkenal dengan Fata Al-Misri sulane Al-Fata Al-Misri niku sedane tahun 1001. Abdul Al Al-Masdub Al-Misri malih Al-Misri niku sidane tahun 900 dosa. Lajeng Abdul Rahman Al-Masdub Al-Misri sing kathah Mesir sidane tahun 944. Tus Amir At-Taijuri Al-Masdub niku sidane 656 hijrah. Lajeng Sa'ban Al-Masdub niku sedaya niku gadah karomah-karomah yang luar biasa. Oh bapak, enten karomah niku mendino mangan suket wae. Wis sepuh mangan suket, terus ana tentara pedange diunus, wis tuwek kok mangan suket ngono. Wis tuwek kok mangan suket. Terus kondo, ini bukan rumput. Kalau enggak percaya pegang ini. Lah kok jebul iku manisan si anget para bapak nggih. Badanku ketok inggih rumput. Kadang tiang masjub niku aneh.
Neng jurni kamar, ono wong podo mlebu, didelok, lo jebule macan, sana istiak. Kadang-kadang ngoten enten wong mlebu mosok macan, mlebu didelok, wiritan, jebule unta. Ngoten niku masdub niku, masdub karomai macam-macam. Enten piyambak niku nek ngombe, ngombe sumur. Hei banyune sumur, aku pengen ngombe. Ngoten niku banyu sumurku munggah. Munggah sampai mepet dhuwur. Dadi nek ngombe mboten ngangge tangan dikokop ngeten. Dadi banyune iki munggah. Munggah mendhuwur. Iki macam-macam tiyang sing masdub. Saban azmadzub sitane taun 900 nggih. Su'ud al-Misri al-Masdub sing akeh wong Mesir niki sohi akhire sadar kembali sitane taun 941. Ajeng Husain al-Masdub niku sitane taun 900 Hijrah. Husain bin Mansur al-Hallaj wau sing nglaturaken niku dibunuh di Baghdad taun 309. Lajeng Hasan al-Masdub ad-Dair Atoni niku sidane ngidino Ahad tanggal 9 Sa'ban 1028. Lajeng Suwaidan al-Masdub as-Sohi akhire sadar kembali situ taun 919. Pur bapak sik kuwatah malih. Nggih. Mulane diarani Masdubun, Masdubun ku wong sing masdub, masdub. Enten pur bapak wong masdub niku telanjang. Waline Allah wadah mau dikandakan nek panjen masdub niku mboten roh apa sing dilakoni. Jadi telanjang niku nek wong biasa wong syariat niku lakoni mungkarot, mungkarot napa telanjang niku lak buka aurat nggih kangge piyambake mboten nggih mboten mboten ngerti kok nggih mboten ngerti karo bapak nggih. Mulane nenten tiang mudo-mudo ning dalan kok aja mbok lokno. Nggih aja mbok ganggu. Ya bener dul kantul. Lebih sapa ngerti kualine Allah. Dinun amisi ku nate ngalami ketika haji. Enten nangis, nangis batin. Digoleki ternyata wong telanjang bulat. Nggih. Ngletak murep ning ngisore cagak Masjidil Haram. Jagak Masjidil Haram. Niku terus dulu salam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ditakoni manismuk, siapa namamu? Saya buronan. Lari dari orang yang memburu aku. Akhirnya takoni pengen betah nopo, nangis. Dinun melu nangis. Betah nopo nangis, dino melu nangis, akhirnya pecah. Bareng pecah dino medal patus kain kafan. Balik jenazah pun hilang. Ya Allah, kalau medal patus kain kafan, ya Allah, kangge ngramuti jenazah. Kok hilang teng pundi Gusti? Wong iku mono buronan dino, diburu setan gak nemokno. Artine ibadahe ora krana nuruti nafsu. Mergo akeh wong ibadah nuruti nafsu. Ya napa ibadah yo nuruti nafsu niku yo salat sing mempeng ben dipuji, ben dilempong. Kowe jamaah ning ngarep terus pas burine imam. Kono apa mergo krungu nek Pak Yai arep golek mantu sing dipek mantu sing ahli jamaah. Ku nuti nafsu. Bojone ditinggal, anake ditinggal, ditinggal ngebleng ning kuburan gak muleh-muleh. Nggih. Ki nuruti nafsu. Ora bapak. Sing duwe tanggungan ditinggal, ku jenenge ibadah. Jerik golek rezeki sing halal, sing wedok sing lunga ning Malaysia, sing lanang kok ngomong ning omah, apa nek kono gak didegep wong. Niki jenenge nuruti nafsu. Dadi iki ibadah wong gak nuruti nafsu. Ibadah nafsuku jenenge ibadah nafsaniyah.
Sak niki kuatah para bapak ibadah nuruti nafsu. Banjur nomor loro diburu malaikat Malik gak nemokno. Nggih. Iku dawe Gusti Allah tapi liwat malaikat, liwat Hatif. Artinya diburu malaikat Malik penjaga neraka gak nemokno, artinya ibadah wong iki ora krana wedi neraka. Iku diburu malaikat Ridwan penjaga surga gak nemokno. Apa artinya ibadah wong iki ora krana pengen mlebu swarga. Ibadah krana wedi neraka kuwi ibadah rohbaniyah. Nah, ibadah pengen mlebu swarga jenenge ibadah hayawaniyah. Wong iki manggone ning gone Maq'adin Sidqin indah maliki muktadir, panggonan sing dhuwur. Ibadah wong iku ibadah rabbaniyah, ibadahnya hanya melulu karena mencintai Allah. Para bapak niku wali telanjang, nggih. Mangga sampean ku mule cek darane wali telanjang. Ya malah dicancang gulune diseret iki wedhus niki gak klampin. Pun mekaten nggih. Hal-hal sing berkaitan kalian umat hidup, hati-hati, nggih. Siji pengertian sing kudu dingerteni. Ilmune salikun sampe tajali, ilmune masdubun sampe tajali, itu semuanya adalah diarani ilmun wahbiyun, zauqiyun. Ilmun ilmu wahbiyun pemberian langsung dari Allah. Zauqiyun sing sipate ngrasakno, ngalami. Nek kula njenengan niki ilmune baru mengerti, memahami, belum sampai merasakan. Kebanyakan enten wong ahli tasawuf sing salah iku memahami wong-wong sufi kunik wah sampai tekan derajat makrifat iku wis ora kewajiban salat, ora kewajiban poso, wis kena nglakoni apa wae mbek wong wedok liya. Niki sebabe napa? Sebabe salah memahami, ora iso bedakno antarané salikun kalih majdubun. Mane niki kula jelasaken panjang lebar nggih supaya ngerti majdubun ketika masih jadab iku pomo tinggal fardu nglakoni mungkarot ora ana sanksi. Sanksi ini. Kadang muka-muka diparingi pengertusan kali Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi khurmatihim ba'amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal Rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim mu'afatim minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wadina lahusna bi khurmatihim ma'amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wadina lahusna bi khurmatihim ma'amitna nafi tariqatihim wa mu'afatim minal fit. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi
fardut wilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudhi'uka ma 'allamtanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudhi'uka ma 'allamtanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.